Gayamu arek ngono. Lah kok nang setrume mlontek ra bokol ngono. Wong matane gak ora diketne. Anu masalah iki rada plencek iki. Lambemu bocor kenyi. Kamu rumong sowok iki ngisi-ngisi ya. Lah nyapa to? Baru sadar gak tepuk tangan. Lah tapi kok terbukti nyambut gawe itu tenangan. Makane antusias wapi. Antusias ya aku mlebu mal. Nyapa? Kalau Mas ditake glebone karo Kowe dikawal keke to. Yo jenenge artis bintang tamu yo maklum. artis dah karo maling Mas. Lah wong maling. Lah wong tra yo potongan ki mbok yo sing mlipis mening. Ya potong. Lah kok potongan sesuk ki aja. Alah mosok ndasek temen. Tapi mas kono. Iki apik. Lah iki kok dibungane kok bokok ketek. Wah, ya Allah. Lagi lho. Bah, iki jengane gawe bae kok ora 20 kok. Kan nyaket kok bangun. Milih ki lak wis rezeki. Oh, perintah, lah kok medun, Bang. Jelas mudun kok gawe ro to. Delok ning kantone saiki rokoke Samsung. Kowe kuwi yo gori gedhe sae. Utang sudah lho, utang sudah sama lu. Piton-piton nggih, ya Allah. Wah, acara iki lho meriah lho. Sing ditedasi meniki Bapak Herianto Iki apa to? Yogane Bapak Herianto. Oh, alah kok mosok anak turu bareng kowe. Udu kuwi Bapak Herianto menika adalah bapak dari Dik Akira. Akira ya. Akira iki lha ben bapak mati ya. Bocah kuliman jeblas ngono lho iki. Paling endak iki acarane apa? Kedak sinten kuwi dalam arti kedak kuwi midak. Oke. Sinten kuwi lemah. Jadi nyekseni pertama kalinya Dek Akira memijak bumi iki. Nyapa kok diwae ada kurungan. Ngapa kok titik ora to? Jadi mbok ate. Ayo ke rumahnya lho. Lah lambe kerja. Takutnya. Tanggapan orang leren kok iki mek ngono ae. Lah kowe sakimu gede. Ini bokok. Lah kowe lak yo duwe sapi to ning omah. Sapi apa sapi keng. Kowe ngerti apa ora tegese kok diwehi adat di lebok karo nduk Akira dilebok ning kurungan wae. Aku. Ora. Lha wong ora ngono iki nek mau kemlelet. Lho kemarin sih ora apa-apa. Mangkane sesuk ki aja kok nggo gedhe nek emasmu. Utakmu ki lho gedhe no. Yo. Wong gedene gedhe nek emas. Wong lanang ki ora oleh ngangge emas. Iki dititipke Mas e. Ojo bodol sih. Bukan dekne kudu sapine, Bro. Apa ta tegese kok dilebokne kurungan? Apa tuh? Besok kuwi ben bocah iki ben ora iso kudu tetep eling nek duwe omah. Oh, Mas yo lunga ning adoh nyambut gawe ning adoh paran, ya kudu kelingan omahe. Katanya adikku ngomah. Lah, lunga adimu gendeng ngono lho. Makane ndak ning omah. Dulurku teh, Mas. Apa ta kok terus sebabe diwehi midak tuh jeneng kudu Jenah, Pak. lah, diketok nang dicek. Ora ngono kuwi. Tegese apa ta kok midak jeneng Jenah. rupa. Yo. Dadi besok kuwi ben dike pengeling-eling bocah. Oke. Lakune besok nek wis dewasa kuwi banyak rintangan. Ben iso nglewati. Ben iso sukses masa depan. Kowe iki ora sampe lu omong sing diterapne. Yo. Melu omong ae. Pundi ta nduk? Pundi? Oh niku Dek Akira ya. Tadi lupa ini. Cantike. Ya Allah, lucunya ponakanku ya Allah. Ponakku gadah giso, Bu. Giso wis kawan. Lalu bapak bapak. Rongos blok iki kok karepmu dhewe. Ya paling enggak yo melu urun donga to digendho. Ah, dongan urip umuran maneh kok dongane ngono. Cah yang lagi iki isin lho ngene-ngene adewe Iki kok budal titipon iki. Mbok ya sing tenanan adewe nek kene iki ibarat wis kaya wong kembar. Wong kembar. Adewe ya didelok wong kembar kae. Ireng karo coklat iki Ora kembar kok jenenge rada bapak ibu. ora. Kowe iki mbokmu neh kuwi kok iso.
Ya nek manis-manis cantik-cantik. Pokoke kanggo adik muga-muga besok iso junjung jenenge wong tuwek. Iso sukses dalam berkarir. Amin. Ayam tentrem asale nyambut gawe. Oh iya ya. Iki mau menika anu Bapak Herianto niku iki. Oh panjenengan. Oh teng Taiwan. Ya ibuke. Ibuke menika mau sing ngawer mau. Nggih. Aku lagi teko wis diweling nggih. Wah Mas Kentung matur suwun rawuhe. Niku Mas pundi-pundi oh terus teng mingking ping uyuhke kan. Niki nyuwun tulung jenengan sanjang nih Mas Bongge. 2 tahun pas kon balik ning kene kuwi. Ini apa kan? Kon urip ning kene. Ini apa kan? Arep diseret-seretan iki lho. Sedang lumpuh. Ire kok iki. Mana dolanan geret-geretan gae. Tapi baru kunci baru. Kok tahu lho. Hubungan koboi itu lah. Hah? Oh, cemburu tak kira nek iki. Lagi tak perlu pijet kae kok. Mungkin besar negara kucing gitu kowe-kowe. Mereka jadi salah tangan Dik. Urung duwe depresi, sik bingung bocah cilik kuwi. Akhirnya gue pas sunyi ya. Iya. Dole, sapa jenenge sapa? Sono jenenge. Sono ki lak sing kene iki. Oh Yanto itu. Dek Adit. Menika nek Mas Bongge ki salto wayahe keblak-keblak ya keblak-keblak ngeri. Kasat. Kalah gua Adit ya kan saja. Ora kowe polaone, olah ben lu. Kalau kadung lu kan gua keblak-keblak terus. Iya. Gaya tangis sebutak Kurang ajar aku. Lanya parani tak imput-imputnya tak salami mah tangan kiwo. Wong kita ngajar kok ya udah mah. Iya kan ini kan bikin mobil kan ke. Oleh ora saweti lho karo Mas Bongge ora saweti. Ngono aku sesone idonono ya. Ini didoni wong logari. Lah kowe iki lho mesti kena bocah cilik lucune kaya ngono kok gawe tangis iki lho. Lucu apa? Malah ngeceng aku. Bangke aku langsung nglaku ngene iki Bongge iki. Lah ya Pak. Paling ndak dhewe iki yo nggawa batur. Batur. Alek Alek ora beli pisan ya. Alek biser lho kowe iki ngapa? Hei, dasar mobil. Alek biser delok. Ale lho ira tatuan bareng ngundak ngono. Atune ya anu lope-lope. Iki kaya dijahit. Iki Kaya balung pindang. karepe yo ben keren. Kira apa malah iki catek kucing. Aku ngingeti alek kelingan biyen aku. Cilane ketok jadi gitu. Dawa. Ayo le.
guyu. Ganem. Kita ada apa sih gendeng ya, Mas? Aku jane yo sing urung percaya nek ing atine Laras. Nyuci mobil. Aku tak ngerti ya. Satu rekor ayo. Ketak cumplung. Dan aku ketak kowe. Aku ya ketak. Tadi sing ketak udah betok. Sing ngabul pro. Wis kok ngono. Ya ampun iki buluran ya Allah. Yang bener ngertos astagfirullahaladzim. Kangen aku karo buluran.
aku kan. Iki Pak Lurah niki ya Allah. Pak Lurah nang omah. Lah iki apa kok masa karo duit lho. Enake Bu Lurah. Iki kira Bu Lurah ki wis melih. Bu Lurah Wah, karo palingan karo ikan terus. iki tak omong isih. Bu Lurah wingi ra nek saku wis ngepres. Oke, adewe sak urunge teko ki wis ngaweri iki turu, ngaweri lagu-lagu kene. Lah sing saiki sing urung kan lho. Bodhe tengah dulu. Enggak, mungkin enggak bodhe ya. Woi, besar lho, kare bakal tok. Lurah deh. Tuh antik. Ya. Kesannya, Bu. Aku seneng lu. Lah, anak. Polingan apa? Ayo ora kok ngene-ngene tapi ngene lho. Iki anak sekolah ini. Wong iki njaluk duit aja maksa. Kowe ngekoni bocah iki ya. Ora maksa. Sali ngono kok ben sali. Pokoknya aku langsung diceluk. Weh. Diceluk kowe potonganmu ngono ora perkara aku ngono ya kowe iki ora dikenek ning kuwi kok. Wes ndangalen. Ngono kok. Ini loh. Bu Lurah dereng anggap lho nggih. Oh siap. Siap. Aku wis krungu info tapi aku info dhewe. Lah 17 Agustus data lagi put. Sesuk bu kosong sesuk kosong. Kok terus datang besok gitu. Oh padahal 17 Agustus iki ya sik kosong lho. Padahal upacara. Karo pede. Tapi adone iki aja di ini kan duit tok. Benar. Ini luar biasa Bu Lurah iso menghadiri masyarakat ini luar biasa. Apik lho nggih. Masa jadi kepala desa tapi Polri tidak membeda-bedakan masyarakat. Tepuk tangan buat Bu Lurah. Bapak Kepala apa sih? Membantu menjaga keamanannya acara sampan menikah. Wah, Bu Lurah ki delok to. Duduk sama rendah berdiri bukan raja. Menikah Bu Lurah aku seneng ya Allah. Soalnya bisa Bu, besoknya bisa Bu. Enggak Bu. Ini aku mau bulan. Mata-mata biota. Ya bulan aku itu bulan. Ini bene iki. Kok bene iki kok pilih kasar ngono kok iki. Iki yo open. Wes satu. Lah yo wis pas tolane aku lak manis-manis karo iki. Manis iki rambutnya yang ngene apik. Saiki malah walang dhewe terus. Lah iki lho deloken to bocah iki bekakah kale bekakah. Krek. Bu, ada lilin. Kulo sepele bokonge lho. Kira-kira babi ngepet. Bolan yo aku lho. Pak mbak jane aku. Iki Ora ngomong. iki aku wong lho. Bahasa lho. Kok tumang. Ya frekuensi. Apa artinya? Satu wong. Apa bosone planet? Yo. Ojo kene aku ya Allah, joget satu. Contoh nama. Bagus. Kamu nari. Terus joget terus satu, terus balik. Nanti bahasa satu langsung meliorono. Tuh, malah aku bisa dulu nih. Ya ngomong iki sing apik. Lah kuwi lho. Ana ponakmu musul iki lho. Ponakane Kalau satu mandiri. Nanti joget terus break. Krungu ora? Tuh. Oh, ada Musik.
Oh, lah Mas iki urung lho. Mas iki urung. Masih kan urung kok, tadi wis. Tadi wis ndukur aku lae. Ya ampun ibu, ngongkon aku dhisik kok. Ini lho Ki, boleh Ki. Oleh itu toge itu oleh. Toge itu oleh. Kowe keki muni jaremu tole kok kan. Lha aku tuh toge apa? Lah kowe iki nek meri nggoyo kok sik enek telu iki lho. Lho aku Karo mbokne tadi berurat. kesuk aku jenenge apa? Toge. Tolong ya. Ono. Ya. Yo. Wes. Maria. Aku sing ketok. Lah nyapa? Iki jare iso ngeplak barang. Ya karepe iki kalau ngono Tapi apa bekerok bal ndak sih? tole wes. Mas wes. Kuwi bisa sitok kok. Pas lho iki apa iki sik loro iki wis apik. Adewe kolaborasi bareng ya Le ya. Oke, musik. Oh. Oh,
Lha iki ayu-ayu budek bae kok. Terus rada mundur rene ben kono ki ketok kamera. Ya kok lagi ngurus tukang baris. Iya. Saya baliknya rono iki. Kalian baliknya lho, digandeng dewe-dewe. Dek Dina, sini sama Om. Gonggongmu yo gandeng iki lho. Digandeng dewe-dewe. Gojek, ini gojek. Gojek apa kamu cahayu-ayu kaya ngono gojek. Iya nek sayang. Sayang. Kucing. Nah ini awak ini ramai keluarga. Ini paman. Oh. Gojek. Foto kamu dibalik nih sing apik. Mbok biruk anu kerengan. Iki nemu kuwo-kuwo. Ini lek bener-bener itu rodok sik. Biasa. Ya nek sing iki ngono gedhe ora apa-apa. Ini iki lho tampungane lho Pak. Galon. Kok kamu ndek Adekku iki kancaku iki yo. Empeten sik le kok arep jeding. Hah? Ben wong anyang-anyang yo ben ngadeg ning ngono. Ayo potonganmu sak. Digandeng ketemu. Ora iso botan nang meletet iki. Wis iso. Lah. Kon sawon. Kon. Gendong aku gendong. Yo,